Guys, cek tak laporan karo malaikat. Ya Rasulullah, sedaya sing angkat tangan niki cinta karoan panjenengan ya Rasulullah. Sedaya sing angkat tangan niki kepengin jenengan syafaati ya Rasulullah. Kanan, kiri, kanan, tengah, kanan. Ya. Ikuti kula to rasa sakarepe dhewe. Kiri, kanan, tengah, kanan, kiri, tengah, kiri. Tengah bayi malah kudu gusu, Mbak. Tengah. Ojo didende. Sallu ala Nabi Muhammad. Muhammadun, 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 Nabiun, Nabiun.